Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel aku Zoas Zeolhok Official AS, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Oke, bolo iki Bang Bocil mau apa jenenge? Ji utawa nyikat iki apa karpet. Mumpung ijo panasnya sithik-sithik iki arep dicuci. Nah, oke bolo. Kita perak bolo. Kamerane belerem bolo. Belerem. Cipok sabun sik bolo. Alat sing diperlukno yaiku sikat, terus sabun, betul. Anu apa sini? Selang. Karo Bu jebokno anu Bu, Renso ta apa lho? Renso ta apa ngono? Aduh. Rusuk le. Ini kok nak wis resik kan rodok lumayan. Gerek nyekel gawean liyane. Aku sih ono sikat iki ae. Sikat iki apa lah. Soklin. Kamerane rada burem e bolo. Kurang jos. Yes, wah. Sakno nih. Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai. Aduh. Iki winganan iki ya anu bolo, apa jenenge? Tak tinggal mudik balik kampung 10 dino. Kelalen ora dilempit, dia anu nih tai cecak. Sembarang kaler bleduk, gatel kabeh. Makane iki dicuci lah. Ora gatel. Nek nduk ijeh ngene iki penak, nyikate gampang. Nek wis iki wis dinggoni sing duwe kangelan. Makane mumpung urung dinggoni sing duwe disikat sisan. Ngene nak nduk apa tukang laundry ije kena 35 ta piro kayane. Sak lembar. Meneh nak ekspres tambah larang nah. Iki miturut lembarane ombo, kandele biasane ngono cek. Wah. Nyamuk wis mulai nganging-nganging. Sedang langsung di sabun.
Ini bareng ini kan karek nyikat ngono maksudnya. Gampang. Nek meneh nyamuk wake bolo. Padahal ini suketnya di potongi tukang golek kanggo pakan sapi uang. Ngono sih akeh rambut jan krono nyamuk asem kampret. Ya kopi ketae gede bidol-bidol. Nah, ini kan bersabun disikat kuabe kok geri nyemprot meneh. Di alon-alon ini kan bakteri dong ilang kabeh kok. Iku ora patek gatel nek tinggi. Wah, ini bakal bersih, wangi. Ngono iku belo. Mumpung jono panas di wingi udan ae. Nah, ngene iki berarti banyu nira. Tapi mbek disikat meneh. Dadi engko resik, engko diulang meneh ke dhuwuran ngono. Ben rada resik meneh. Ngene kan usulane bleduk-bleduk kan ilang. Wah, nyamuk wake jan kono nyenan. Iku wasok tenan. Iki nyamuke tak cek gelut iki. Kok asem. Jancok tenan. Nyamuke. Pedes kabeh. Engko beleni meneh ping pisan kas, terus mburine mbek digulung ngono, mbek disikat meneh. Ben nah iki isine mung rambut, mbut-mbut, mbuh rambut mbuh jembut, gogrok kabeh. Duh, wah ini entek lek. Aduh, kacau nek entek iki. Iki mulai ke dhuwur. Ke dhuwur mundur, kok dadi resik iki rambute. Kok terus ora digulung. Senggur sore disikat. Ora resik nah. Ngono kan. Ora usah ngondri-ondrinan. Ora apa-apa dicekel wae dhewe dhisik. Duite nggo tuk beras mbek Allah. Bekerno ae. Oceh. Masalah lawuh, bias. Nah, iki kan wis kepindho. Iki ketelu sisane mbek digulung. Nah, ngene. Ya, kene ra. Terus sampai digulung. Nah, lah gulungnya iki nggo nisor disikat sam. Paham rak Jon? Nah, ngene iki, Dek.
Masuk tak panas sebentar kan cepat garing. Orang ngasih sedino wis garing bisa dinggo. Buat rambut. Alhamdulillah kabar pas surup bar gaweane terus dijemur istirahat bisa ngake mari bleduk mari gatel nduk awak ndek ini wis gatelen kok kampung kena kaper arep gatelen meneh yo sakne awak le do ngajur do koreng. Alhamdulillah bar lek nah ditekno wis iki ditekno sedil. Iki selange dukosan bolo lah rapi engko karek jemur-jemur tok kan gampang. Ketok pura bolo. Alhamdulillah wis bar selesai tugasku kira jemur hari jemur.
Iki engko nek wis rasa iki engko nek wis rada tatus apa jenenge karpete terus langsung dijemur nduk pager utawa nduwuran montor sik ben rada anu garing. Wejat wis iso bu. Waduh, kabut. Kabut. Aduh, aduh. Rekoso nek dhewean. Aduh, abot tenan kok. Jan. Nguwateti bom lorot kabeh malah. Bungkus ya ora. Wis lah. Gak patek. Sik. Oke nih, syukur. Aduh. Dhewean jan rekoso cah. Aduh. Abot. Abot. Rekoso dhewean rekoso. Duwe mbek kayu disonggek kejem. Ono apa ora? Ih. Nah, ini yang untuk mending. Wah, mau tertib. Cek tak ijo sik. Bener sik. Gumburan pondok barang sok gumburan. Masa aku njet. Urip nang lampusan. Ing Padang. Aduh. Alhamdulillah. Tugas aing sudah selesai belum? Iki sik. Aduh. Rekosone dhewean. Oke bolo, wis dhisik ya bolo aku arep ambekan leren dhisik. Matur suwun. Sampai ketemu di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.